abot iki disuwek-suwekno rek. Sik kalah aja obahe. Iki kurang titik. Oh, bae. Iki robo kabeh sawit-wite iki kok. Kowe ini rek wis ah. Ya lah, angel iki. Lah yo anune. Salah kurang titik iki lho. Cepetan suwene rek. Durung semut to angel. Ono wonge, ono wonge. Iya, iya, ono wonge. Iya. Kanang kono. Kono lo wonge nang kono. Nang kono. Weh, pada kok kene. Hanya gua cariin aku yo. Iya, iya. Ayo cepetan. Biru kabeh. Ini kemana aku mbok cekel yo. Tapi. Oh iya, Aduh. Ini. Iya, bidut nolak kiri lan. Jadi ngomong. Ayo. Nanti, mau. Lali, kan jenenge menungso lali katene opo kon iku? Ono untung ae aku mau iso trene. Wah, wis. Engale, mbang ngongir tambah. Ki, oh. Nanti. Ya mbok endi lho. Wis. Ya opo iki? Mana gagal no. Banyak berdayo, oh itu enteng.